ini ya oding. Apa sih? Diatur semono kae wis ngerti nadyan wujudipun pun peksi. Apa? Peksi ki manuk. Manuk. Nadyan mung wujude manuk. Nadyan wujude mong manuk. Kaya deklamasi yo ya. Walaupun ngono lho, bahasa Indonesia. Walaupun hanya seekor burung ngono. Walaupun hanya seekor burung. Wah, Ngono kuwi lho. apik duwe. Bisa membuat ikatan cinta. Oh ya bisa. Bisa lulusan S3 lho, Bos. Apa S3? SD SMP SN. Tak kira dokter. Dokter. Halo manis nang Halus manis memikat hati. Manuk sapa sing manis? Manukku. Manukmu? Manukmu? Apa duwe manuk? Duwe ngomah. Ya alus. Oh, manuke adoh saka kanca-kanca. Kok iso? Manuke nang nggon galengan. Loh, kok iso nang galengan? Manuk ono galengan, manuk apa? Manuk antok galenge lho, Bos. Apa? Anggere ana wong luku, wong garu kae, blekok do midun kae to. Hah? Anjir ana sing manuk sing cilik, mencok sek langsung tuk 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 kae manuk antok galeng. Pi udu manuk kontel apa? Udu, Beda. wudu. Kuwi apa rupane? Rupane ki rada coklat ning cilik. Oh. Mencoke nang nggon galengan ngono Kok dadak piye mau prakteke? Jenenge apa jenenge? antok galeng. Antok galeng. Heeh. Nek nggon aku jenenge ora antok galeng. Apa? Ancel galeng. Sing Lah, ancel karo antok kan sedulur ya, Mas. Ya ora. iki jane sing endi? Sing do duwe manuk kok beda kabeh. Lho, kono ya kono, nggonku ya nggonku. Kok nggonamu entok, entok, Antok galeng. antok. Kono ancel galeng. Oh, piye ta prakteke? Angger mencok sluk ngono ki langsung untuk. Ngapa kok dadak nganggo ngene-ngene? Jendase ki Oh, ndase anu munggah medun. Ndase cilik apa gede? yo ana ndas manuk iki kecilik. Yo jane kan ana to sing manuk Garuda kae, suwiwine iki gede ning ndase cilik. Lah kuwi awake gede apa cilik ndase kepiye? Lho, ndase gede mergo bar bentuk tawon. Ana manuk kok dintup tawon. Oh alah. Ahli dodok apa? Mas winggian kala urang manuke. Iya iya iya. Sudah lama aku mengembara. Mengembara. Lolono ki mengembara. Iya. Berkelana. Bercelana. Yo nganggo Iya. pancen. Nek ora Ora aku ya kaya kowe mau wong edan. apa tekan ngendi ya? Bercelana. Halo, Spane. Oh, bareng kanu kok. Oh, Goleki. Ah, iya. Ya. Goleki si podang. Iki sajake jan kanu kok ya. sajake. Sajake karo aku sajake Iya. temen iki sing gender iki. Ayo. Hal. Kalau kowe gara-gara mana apa antok galeng kok dadi malah lali le nintingi dadi tekan ngendi-ngendi. Aku barang melu kleru. Kok malah nutuk aku ngapa ora? Nek, oh, ora tau meroh manukmu kok ya. Udah kok anggar kesuwen ngono kowe. Goleki si podang Ayo, Mencari podang yang warnanya kuning. Nah, iki bener. Kayak begini gue salah. Iya. Mencari maiso jenar. Kono podang jenar, gue maiso jenar. Alah, ana sing kleru meneh. Mencari maisan jenar. Oh ya ana. Komaisan. Maisan sampean kek.